Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Ratu Ngiclek Ratu kentu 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 karo wong ki ya tukang kentu. Yuh pas. Oh oh oh. Au au au. Pokoknya uang umur 4 lucu-lucune. Lucu-lucune pokoknya manja-manjane. Iya toh. Lucu-lucune manja-manjane terus ya orang dancui lah cemburu-cemburune ya manja-manjane pokoknya umur 40 ini lagi bunga-bunganya lagi kementune pokoknya ini wis lho apik ya anu outfitnya puyuh dulu guys ya, kita ngetak puyuh dulu mumpung sepi gitu. Nah bar nguyuh aneh toilet umumnya di sana pokoknya umur 40 iku lagi unyu-unyune lagi kementune lagi cemburu-cemburune nek pasangan ora iso ngerteni pasangane ya iso tukaran nek ora ngerti pasangane umur 40 ki umur sing puber kedua ki mau manja lek puber beda puber pertama ki koyokno kementu nyego ngono kae kentune iki jek nyuwego sedina no iso munggah iso kewentu ping 10 ya to njaluke ngentu ping bolak-balik njaluke ngentui ping 10 lek puber kedua lebih kemanja pengen diperhatikan dan pengen disayang cemburune gede dan uang ini sing nggak mau diabaikan oleh pasangan mau iki diperhatikan terus ya apa nih cah iki yo kementu cah iki pol cah iki lek ra dikentu sedina payuh mobat mabit pokoknya iso kita mana ya jalan aku lek nyawang momo idal itu lucu ah bingung beb lek golek aku reneke mubeng mluwayu nang mburi idul oh aku renekne bingung lek goleki di pilo jepun tisu lah nemu ya ngono iki lek nang Indo ya jiko kuwi shopping lagi ke GU ya siapa tahu nemu diskon mas mes lek iki radoyan VV iki doyan VV halo aku harus tuku soal ijo enak uang lo rada mendeweng lek guluku gatel kira nek ya dikira penyakitan ayo Madam wis oleh lho drone fantasi anu. Iki boxer kolor. Iki mau boxer lah iki yo ada lubangnya di samping. Ya lek emang oleh nyanu kan oleh boxer mau oleh Kayak mau kolor.
iya nyanu kolor. Kalau iki boxer. Dokter ki ngono kuwi. Sebelahmu lho kolor. Kuwi lho, sebelahmu lho. Oh gini ki lho kayak Iki enek bolongane ya to. Boxer cah lanang ki enek bolongane ngene. Dadine lek nguyuh iki ngetokne kok samping. Tapi lek ngiclik ya kudune diutokne kabeh. Nek aku kudu rondoke. Mburimu nek cah ganteng lho, yayaan. Yayaan. Nek aku kudu rondoke ngene. Ceng wong. Lah piye to? Sik. Endi? Apa wi? Endi? Alah akeh rong dinas-dinas. Nang omah lambeku dinas akeh. kayak wong ngemis. Ya ora kaya ngemis to, Beb. Aku ki biyen nek wong lanang nek gaweku capek ngono ke to, Beb. Wong iki ngemis makane ki lek betul tapi ngono kan yang wong ngemis. Ngemis kasih sayang tapi ora dikek-keki. Endi? Endi putih? Cah lek buta warnai ngono. Krem iki. Ayu lho rodokan. Heeh. Iki musim panas mah. Kira-kira nganu Tukang nyoteng ya lho, tukang nyoteng ya lho. Arep nangis we. Yo mesti nangis ra mungkin ora. Ayo lono-lono. Nek wong perak. Kelamutan aku sana dompetnya mau kelamuti terus. Alah baju dinas kuwi lho HP teko iki ta ora dinas-dinas kok. Oke. Ora dinas-dinas kok. Apa kaya renek diskon-diskonan ya. Alah alah. Lho, kena mau nari sufi. Bareng ono medasmu. London gloso. Glosor ngene kaya bangkong. Nyomedit. Aku anak sing jungkel jempale ala kok guyu. Jane iki apik teman lalang. Jan renek medun-medune blas lho rumah saku ki. Ya toh? Gak medun-medun. Aku ki jeke demen tapi ki regane sing rapat demen. Iki lho modelan wong sing seneng gawe rego dhewe. Loh, wong wedok ngenteni diskonan, wong wedok ngenteni diskon jang. Wong wedok ngenteni diskon. Ala iki sak lete karo iki. Ngene iki sak lete karo iki. Cincin dinani Mana enek wong katrok cincing-cincing. Iki lho nang payudara iso metongo gede. Wong ki lho gendheane ngalem-ngaleman ya nang kene tak bianteng sana. Lah kaya modele iki kaya duwe gatel-gatele dhewe lah iki kaya ngene. Lah kayak matane picak. Matane picak.
Lah ngaya dadak saya. Saya. Lah ngono ayang beliin ini tak yang beliin ini yang enggak sayang iki lo bagus yang tak bal iki lho lemang sasi iki lho yo alah bapake cek golek bapake cek golek lah wong iki gembol pejuwe wong sak Hongkong nek Bangladesh nek India Afrika Cina gimana sampai pasti tuh nek Cina nek bule campur aduk engko metune blirik kene iki ya blonteng-blonteng kaya macan tutul ngono kae. Satrene sak India. Wis pokoke lek enek iteng-itenge Afrika, India wis angklek. Engko kene kriteng lurus kering prentol-prentol. Gak jelas. Miniatur arep muni lek nang sandinge kayak merasa berdosa sekali saya. Ora pengen ya ngono kuwi salahno Gusti Allah. Ora nyalane ta yo. Wis ngono sik cah ngene.